Kita diantar oleh Mbah Mila untuk menuju ke sebuah punden keramat. Punden ini itu sudah ada sejak Mbah Mila kecil. Nah, bahkan beliau belum lahir itu pun sudah ada punden ini, teman-teman. Serta lokasinya ini tidak jauh dari rumah Mbah Mila, teman-teman. Nah, jadi di tengah-tengah tebu. Nah, ini arah menuju makam. Pripun, Mbah? Sing rambut niki sinten? Nggih, sinten-sinten sing rambut sing mriku ngoten. Tapi sing paling celak daleme jenengan. Piyen bapak kalih jenengan sing Nggih. bangun niki? Nggih. Yang kata ngoten. bapake mendaki niki kok nang. Jadi ini ya, teman-teman, ada sebuah makam keramat kuno ya, diantar oleh Mbah Mila untuk menuju ke makam tersebut. Jadi ada satu makam yang dihimpit sama pohon mangga dan juga kamboja ini, teman-teman. Ini. Ini, teman-teman. Assalamualaikum ya kubur. Dari titik. Mbah Mila, iki wonten 3 makam sinten mawon, Mbah? Niki yoga kula keterakan. Oh, sing niki Nggih, yoga kula. Kentragan waktu Nggih. niku. Terus sing Mbah Panji niku pundi, Mbah? Niki. Niki bapak. Sing nikone, Mbah? Iki Mbak jaran ngoten. Jaran. Oh, tunggangane nggih cara ngonten. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ulang dirobin para min sari makola min sari nafasati min kodwan min sari kodwan. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ulang dirobin nasi manasi aku nasi lagi kesuduri min nasi nasi mana. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mbah Panji kalih Mbah Panji karo jenengan. Ngabule teng kula ngoten. awal makam niki wonten zaman alit jenengan niku tiang-tiang
mastani sinten niki sing disumaryaken? Sing iki dirose tumpakane niku. Jarane ngoten. Nggih dirose. Bahasane bojo kula dipanggihi nggih. Ayo kenalan karo aku ngoten dereng disukani ngeten-ngeten iki. Oh, sembojone sakit cilik kok. Dan ternyata niki Mbah Panji namine. Nggih, Mbah Panji Dugi Mataram. Nggih. Tiang nopo niku? Maksudnya raja nopo? Nggih cupa wong ngoten niku kok mboten ngomong, mboten Namung sanjang nggih. namine Mbah Panji. Raden Panji Putra. Raden Panji Putra. Raden Panji Seputra. Seputro. Niku batu nisane kok kados watu candi ngoten kit riyen niku Mbak. Pundi? Niki. Niki to. Nggih. Nggih. Niki mbangun maesane. Nggih, maesane niku. Kabiyen. Oh, Kit riyen. Nggih. nggih nggih. Terus disukani mori-mori niku mboten niku mboten. Malah nggih tiyang. Enten kelas enten nopo enten iki tiyang. Cerita mistis nopo wonten niki Mbak? Niki termasuk hutan nopo sih Mbak? Niki mboten hutan. Pripun? Niki nggih Perbukitan ngoten nggih. mboten nggih majikan. Bumi kebon tunggul. Ten wingking niku wonten kados alas niku. Alas nopo? Wingking griya jenengan niku. Penasaran nggih tegalan ngeten niku. Oh, Oh, Tegal. Tegalan. Sing mriku nggih. Majikan iki. Terus jenengan wonten tentara latihan niku pripun sih ceritane? Oh, ceritane niku latihan teng wisata. Tiang 1.000 langkung Nggih. tibake kanthi setunggal. Tiange niku goleki niki mboten tasih dereng ditungkuk, dereng ditungkup. Nggih. Dadine goleki terus mandek teng ngriku niku terus enek omahe terus bablas tenggen kula tanglet ngoten. Terus didoaken kali rakyat kula niku mriki. Ngoten. Dan mriki panggih. Nggih terus nggih semedi teng mriki sedaya terus mara ngetok mawon entarane niku teng alas wedok niku. Oh, semedi ten mriki. Ketemune ten mriki. Sing semedi teng mriki. Temune nggih teng mriko mara-mara enten ngoten. Mara jagong mboten jagong bisu tiange mara terus dikalih tentarane liyane di umbeni didusi diumbeni ya mendel mawon sing semerep nggih mriki. Jenengan ten mriki tuwangu niku mboten nate dipanggi napa-napa ngoten. Mboten. Kan kiambekan lah ten mriki. Mboten panggi napa? Ya, Panggi alhamdulillah. keselamatan. Oh, alhamdulillah. Nggih, keselamatan iki. Niki. Nggih niki pendasine niki bojo kula. Terus sing ngeten-ngeten niki nggih sedulur kuwatah. Warga desa mriki. Senes yang lintu mriki. Yang pintu sing Sedaya. Nggih Pak Lurah sing anu sambung. niki jenengan kiambekan nggih. Sekedap Mbah, kula tak nyuting niku kedap. Nggih. Dereng.